kostum ini kayak anaconda. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Sak duwe sama kuwi. Oh, semaput tenan. Oh, semaput tenan. Bisa langsung ngatek kowe dhuwitku. Pak, bakso telu. Aku kurang sambel. Loh, duta sampo gondrong. Gondrong ya kamu ya? Sampo gondrong matamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa. Niki nembang nopo ngobrol-ngobrol? Oh nyanyi ya siap. Nyanyi dulu. Oke. 3, 2, 1 ya. Yo. Awas, bareng-bareng yo. Cirolu. Hey. Yo yo yo. Cirolu. Hey. Yo yo yo. Cirolu. Hey. Yo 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 yo. Cirolu. Hey. Boleh teriak bareng-bareng. Cirolu. Hey. Yo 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 yo. Cirolu. Hey. Yo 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 yo. Cirolu. Apa enak, Pak? Emak-emak sing ngarep iki lho. Cirolu. Woi. Wis ora mikir utang blas. Sing penting seneng ngono lho, Pak. Sing penting iki bengi iki wilayah Tegal Sari. Tegal Sari diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Diparingi sehat kabeh. Amin. Sing lagi lara sesuk mulih waras. Amin. Aku sing kanan. Aku sing kiri berarti. Ya oke, ini sesuai wilayahku. Aku seneng. Wah, jangkrik. Aget aku. Semen. Oh, panitiane. Ayo, anake sapa kae? Dolanan mercon. Medeni sapiku. Ora ning ngono. Tapi ya, Pak. Iki mesti Pak anu Sanwar. Panitiane. Ketua panitia. Mas Anwar. Ora masalah. Yang penting kan kita pada malam hari ini hiburan. Hiburan. Syukuran menghibur warga masyarakat desa Tegal Sari. Sing penting rame, Pak. Oke. Oke. Sebelah kanan, coba sebelah kanan mana suaranya? Oke, siap luar biasa. Yang sebelah sini mana tepuk tangannya? Ya, Pak. Ijol. Ora iso. Jarene mau kok jero ngene. Tem, awakmu sing bagian kono, aku sing bagian kene. Ana tuwek-tuwek grupmu mesti. Ketoke tuwek-tuwek, Mak, tapi mak-mak TikTok kabeh. Ya enggak apa-apa, enggak apa-apa. Sebelah kanan Bagong mana suaranya? Oh, pantes, Pak. Rotok panas nggonku. Sing mbok sawang sing ngarep tak to tuwek-tuwek nek kono malah tuwek-tuwek. Ben. Yo. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang hore. Tepuk tangannya mana luar biasa. Kanan panggung meskipun tubang-tubang tapi luar Sing mbok sawang mari sing ngarep tak emak-emak iki lho. Grupmu tuwek-tuwek tembok modar we. Lah kono malah tuwek-tuwek neh. Ayo, sana bilang goreng, kita bilang ayo, oke? Yang sebelah sini oke? Oke. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati bilang ayo. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang ayo. Apate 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 ah apate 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 ah sing pojok kok iso ben F nyapa ngejak piye nek agak tau santai Mas santai iki lho delok grup kuwi seneng campur sari. Lah terus lagu campur sari lah umur-umur sak meniki mesti hafal. ini iso ora Wis ora. Oke. Wong ayu tresna mukinarya. Wong ayu Duar. Kem Piye? Ijol. Ora iso. Grup kuwi iki lho, kowe iki lho nyapa lungguh ngarep barang lho. Ngono rek sombongmu lho. lungguh ngarep. Sombongmu ini nak grupku umur-umur sampe campur sari panggah oke temalah opo. Lho delengan iki lho. Aku rugi nggonku rugi. Semuanya sudah siap? Masih semangat?
ngarep barang ngono kuwi lho. Ora apal mbok ngarep. Delengan iki lho. Delengan iki lho. Iya ta. Wong ayu tresnamu susah jroning bak. Wong ayu Gonmu kudu ngireng tuwek meneng dia. Kaping telu heng bocah uga marang uga gawe rungokno kuping mule. Kaping papat duh apa atu mbok selawatan ngono tubat iki selawatan lho Allahumma sholli ala Muhammad grubul selawatan ngono kuwi shollu ala Nabi Muhammad ngerti kaping telu bocah uga marang rugo gawe kaping papat labo pindul ala padha mlempeme. Kaping papat ngamal paling terus dingu. Lah iya padha Tegal Sarine lho Pak iki kita ya Pak. Ora iki masyarakate luar biasa. Luar biasa. Niki nuwun sewu sing ningali iki namung sedesa Tegal Sari nggih dalu niki nggih. Mboten sing ngarep iki Tegal Sari. Sampeyan duduk Tegal Sari. Lah sampeyan ndi daleme? Lho ya kon nanggap dhewe nang lurahmu. Iki dulure wong Tegal Sari. Iki dadi sak kiwa tengene Tegal Sari nglumpuk ning kene wujud sedulurane wong Tegal Sari kuwi apik. Peresmian pendopo sing tak goleki ketua panitia Pak Mas Anwar. Mas Anwar nyapa kok sembuh goleki Mas Anwar. Sing gawa dhuwit kuwi. Lha iku sampe luput bosok aku yo Mas Anwar. Sik pengumuman bagi siapa yang menemukan Mas Pak Anwar jangan sampai ucul ya. Ning ndi mau panitiane? Pokoknya jangan sampai ucul. Pak kok gak enek to Pak biasane. Lah lah gulu. Oke siap. Pokoknya ning kono ae. Oh iya kono ojo. Tenono Pak. Tenono ya klambi abang topian. Yang merah jangan tapi alhamdulillah karena Percil pada malam hari di sini karena apa Dek? Karena kamu sudah dianggap sedulur sama warga masyarakat Tegal Sari khususnya Mas Anwar dan juga Pak. Wis dilunasi karo kuwi. Iki wis lunas. Jadi awakmu ning kene mergo wis lunas. Wis lunas. Udah kalian kok iso ngomongne lunas. Lah nyapa mikirne lha saiki sing ning donya sing digoleki apa? Ibu-ibu lho sore magrib mau teko kene, mulih mesti mikir duit. Sing digoleki yo ngamal kesae. Ngamal buat baik kepada siapapun ngalap barokah. Kowe lah pengen ngamal Zaria lara duwe duit apa sing mbok amalne? Yo wong iki Pak Sanwar karo Mbak Lurah, Pak Lurah, Pak Supriyono wis ngerti. Nanggap Percil didekek kene sebabe apa? Sebabe apa, Pak? Anding sawah. Sawah. Oh iya Percil kan anak kodok. Lah iya digandeli sawah. Nek ning sawah sak wayah-wayah mbokmu ndelok. Delok dengkulmu rumah saku. Iki peresmian lho, pendopo lho. Wah, megah ya, Pak. Sari Praja Manunggal. Sari iki wis ngarani Praja iki unggul, Manunggal ki ya unggul. Jenenge Raja unggul dadi siji ana ing desa Tegal Sari. Dadi iki dienggo nyawijekno masyarakate lan tangga teparone lan dulur-dulure kabeh. Iki sik peresmian kae le. Tahun ngarep peresmian dikei lampu nanggap campur sarine. Orang ngono, angen-angenmu dhuwure ranton. Lah piye lah angen-angen dhuwur masang lampu mosok nanggap campur sari. Ora apa-apa, lah sampe ra nanggap campur sari rugi. Sing rugi sapa? Aku. Lampu lho legane 35. Lho tapi ya ora apa-apa kebar rasa syukur. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum la adzabila sadid. Artinya, Pak. Golekno ning Google.
Engko aku lali, engko luput. Engko senane Gus Idam aku. Ya pokoke ngono kuwi lah syukur. Syukur, sing keblembah rasa syukur ibu-ibu sama bapak-bapak iki syukure sing ngebak sing ndi? Ya jelas gede bapak-bapak. Ya ibu-ibu. Lah kok iso wong bapak-bapak kaya sithik ya ditampa, kaya akeh ya ditampa. Alhamdulillah. Kuwi bapak-bapak. Lah lek ibu-ibu. Ibu-ibu ya lho, ibu-ibu jelas no. Kaya akeh ditampani, kaya sithik nyecret. Iki lho. Kowe iki ra ngerti wong wedok Mas. Lah piye? Kowe wong wedok iki jembar pikire le, ora padha karo wong lanang. Lah kok iso Wong lanang iki lek nesu sithik mesti minggat ke omah, ngobrol karo kanca-kancane, mancing dan lain sebagainya. Nek lek wong wedok dilarani wong lanang sepisan, selawase urip kuwi lho kelingan tamu. Luar biasa kenapa ke ibu-ibu itu? Mang mula kuwi dadi wong lanang kudu tanggung jawab karo bojone. Bojone njaluk apa kudu dituruti. Rungokno bapak-bapak. bareng awakmu kudu dituruti melu kabeh. Ya melok karena ibu-ibu itu luar biasa. Ngandong meteng 9 wulan 10 desa. Kuwi 10 dina. Lah ya 10 dina kuwi mangsamu abot paribasan perang nyawa le lahirne iki lho procot cenger. Nglairno paribasan perang Sabil. Keliru perang cakil lah. Enggak tahu keliru lah, liyane keliru aku enggak tahu. Baret Iya, perang sabil. Perang toh tani nyawa. Iki bun-bunan kemut-kemut kene ngeden. Iki mangsamu lorone rakur. Wis pol. Wis pol. Lara wong lanang. Wong lanang apa lara? Wong lanang sunat ki lho rawani baleni. Iki jane kocok. Sunat sepisan tok. Kuwi mau jare wong wedok nglairno totoane nyawa. Lah jare totoane nyawa kok nganti ana sing anak 11. Mbah ayo. Ya salahe sing lanang ya njuk ae. Masalah kuwi ya delok pengorbanan jelas gede wong lanang. Wong wedok ora ayu sithik, wong lanang nyecret. Mangsamu, mang mula kuwi lek duwe bojo tukokno skincare sing larang. Skincare apa bojo kowe tak tukokno skincare luarang lho, Pak. Regane piro? Regane 55. Kuwi skincare apa ndut wis 55. Ndut piye to? Nek timbang medake mbahku regane 3.500 FIFA nomor 4. Aduh. Larang mbake bojo. FIFA nomor 4 digene mbahmu. Lah kuwi enek bledek nang jebul ane. Lah piye to sing penting wis diopeni wong wedok, wong lanang tanggung jawab. Berarti awake dhewe kudu padha ngopenine. Ngopenine. Ibu-ibu iki hadir. Iki lho sakmene mbiyen iki lek ibu-ibu tok. Sing lanang ngene pojok-pojok kono. Gak iso lungguh ngarep sebab iki sing lanang iso ning ngarepe untung lho, Pak. Biasane sing wedok lungguh ngisor, lungguh ngarep, sing lanang kon jaga parkir. Lah ya ora mungkin lek kene iki bersatu lek saling beda. Kowe kudune dhewe kudu matur nuwun karo Mbak Lurah. Pak Lurah terima kasih, Pak Camat yang hadir pada malam hari ini matur nuwun karena sudah mengundang saya di sini. Niki kepanggih kali dulur-dulur kula wonten Tegalsari. Sapa ngerti Mbak Lurah, Pak Inggi, mangke niki matur kalih kula iki engko acara ngene iki jarene Pak Sanuar kuwi ngomong Mas Percil lek men acara ngene iki digawe sak wulan ping 4 lho piye ya ora apa-apa Pak tak kok sik lho sewulan ping 4 setuju lah pertanyaanku sih tok piye duwe mbahmu uang sak wulan ping 4 padane apene ngombe obat lho piye kok tiwas aku bahagia kene maju ke depan nembang sing apik Kecamatan Widang Pak Camat hadir le heeh Pak Camat hadir Pak Camar matur nuwun camar apa to camat kupingmu bosok kuwi lho lha kowe lambemu camar aku ngomong camat tok kupingmu sing bosok ngapunten Mas Percil niki ndek cilike tau tau tiba kupinge ilang sisih terus digenti kupinge kancane niku sing sisih kan niku kowe kocok ki masamu kuwi kupingku asli rene nak anten asli lha coba biasane nak asli kuwi diomongi krungu Mas Percil dalam rumahmu mana rumahku asli Blitar. Oh, iya, iso ta. Apa iki lho? Iki lho sing kuping pasangan iki lho. Iki mboten kuping asli niki. Balik. Mas Percil. Dalam rumahmu asli mana, Mas? Blitar, Mas. Lah apa iki Mas lho? Apa nih? Nah, iki lho. Iya. Seledem. Jauh. Omahmu ndi? Omahku Rembang. Apa, Jeng? Iya mau rene numpak mobil, Mas. Kowe rene karo sapa? Aku rene karo sampean ngono karo supir-supir bareng. Dalem? Iya mangan enake ngono lho kok. Mangan apa emang? Aku mau sembiaran mau sampean yo ngerti dhewe. Alhamdulillah. Aku ra mau jawab. Aku kan ora kuping nyilih. Lah ora nek ngono kok kancane rampung kok mbok jawab kowe. Maju ke depan. Nadane, coba nadane. Aku lagu anu
mau ngarep nek hadroh. Selawatan sip mau. Arek-arek kene kabeh. Wong kene ya. Selawatane ya apik. Awakmu kok iso selawatan ngono? Iso no. Iwa bandeng, iwa sate. Lah, iwak bandeng iwak sate kowe. Piye selawatan piye? Lontong tahu ana lontong sate. Ya nggonku bandeng sate ya ora apa-apa to. Iwak sate kuwi lho. Ya ora apa-apa to, sate diwak. Iki lawas kuwi. Iya iya. Nyanyi wong loro. Gak apa aku wis nyanyi dhewe. Lho, engko dene awakmu. Krek sing ndi? Lah sing mbok apani ndi? Ya kuwi mau. Lontong tahu lontong sate. Bocah ayu aja kalau wae. Karo wong tuwek lawas iki. Lah nyapa to? Kuwi lawas sing anyar lho sing lagi viral. Sing ndek ya aku ora ro. Kalamun koti mulayu malu sama'u tanazaha angqaulin wa fi'lin wa niyadin wa hayrati. Mak iki lho apal. Awakmu kok sok Lontong tahu. ora iso. Iki lho penak serat penjajah. Aku ora apal iki. Serat penjajah kut ngelingi zaman semono. Ayo, sing ndi? Kaula Kaula cilik suwal katut, juale so. Oh sumpah aku ora apal. Sing mbak kedua piye sing pertama? Kaula cilik padha nelongso sandang Nganti kurangi kaum wanita diperkosa kaum pria dikontangi. Aku ora apal. Sing wedok diperkosa kok sing priya dikontangi. Ya nonyo ni sing kuwi kok. Zaman semono gak iso nganu. kaum pria padha disiksa Oh ya. Kene. Ayo. akeh wong Kok ngarep? Aku yang ngarep apa kok mburi barang kowe iki. Kok ngarep apa Sing lho? nganu. Sing marung lho. kawula cilik padha nelongso sandang Sandang pangan dikurangi, kaum wanita diperkosa kaum pria kabeh disiksa. akeh wong kerja paksa ngorbanake sanak badan Aku rapal dong. ngorbanake sanak batih lan tangga Ngorbanake sanak batin lan tangga. akeh wong kerja paksa Ngorbanake sanak batin lan tangga. saka wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan karo menungso karo bondo. Sabra. Iso susu iso kok. kalamu Iya. karo tangga aja seneng tukaran Iku beda. Lha iku ora enek. Iki sing sual kadut dilangi sik. Oh, digawe Sing dhewe. penting kanggo masyarakat iki pesene Mbak Lah Nur ora karo aja Mbak cerewet Kamal. lambe, aja cerewet. Iya. karo tangga aja seneng tukaran Karo dulur jotos-jotosan. urip ning donya mung sepisan Timbang meneng ayo solawatan. Awakmu yo pinter. Ayo tangkem laimu lho. Lho kene kancane mikir kok. Awakmu yo iso dijak perlo kanthi. Pak Banteng lek Pak Banteng iso. Oh gak. Wes pokoke iki karo ngandani. Ya. urip iku aja kakean dosa Ayo padha ilinga. yen wong dosa mlebu neraka Yen wis mlebu terus disiksa. sing nyolongan Diketok tangane. Iya ta. sing incengan Diculek matane. Iya ora? Iya. sing seneng rasan-rasan Disumpel cangkeme. sing seneng zina Aku ora roh diapakne. Diketok terus apane lho kancane yo. Ya kudune iso no. Ning neraka kuwi piye ae siksane. sing nyolongan Diketok tangane. sing incengan Diculek matane. sing rasan-rasan
disuwek cangkeme sing seneng zina diketok. Ah, iki lho bener ibu lho. Lah kok malah apa apa lu ngerti? ayo toh Aku gak, aku mau sing nyolongan diketok tangane, sing ngincengan diculek matane, sing rasan-rasan disuwek cangkem, sing seneng zina ayo apane diketok anu. lah anu apa Ya semoga sembarangane iku diketok. Bojone kancane meneh itu tantani kucing. ngono mulane Salam qadimul malu sama wa khairati sallu ala nabi Muhammad asik kowe karo aku kene, nadane sing kene. Oke. campur tadi enak Wis temen ngo lambemu, kowe nyanyi karo aku duet. oke duet ya. berarti wong loro tonyo-tonyonan Duel dasmu duet. Suara wedok nyuk. Suara wedok kowe. wedok tek Lho kowe iso nyeluk ketheke lho. lah aku mau celok munyok lah awakmu munyok iku kethek ora Oh iya, masa ada kewan kabeh. anu ana minyak kayu putih karo dhuwit kricik Lah nyapa? nggo ngeroki nang greges Lah iki gregel iki. Bildan. oh pildan to Aku tresno kowe, aku sayang kowe, aku cinta kowe, egek dang dirapekne. Aku punya tak sayang, aja sampai hilang. Tapi apa mungkin lanang rapi lanang. Ora mungkin, ora mungkin, ora Sai bahana iyutin, dudu anake mutin. Ganas tenuwe semoon, watange cembling. Ora mungkin, ora mungkin, ora Kregelku sampe ra ya. Ora mungkin, ora mungkin, ora Enak, enak suara. mbok latih bendina kok Berarti lah pada suara ini Dek Prabowo coba Dek Prabowo coba. Coba jumeneng dulu. masalah dandanane Pak kerlip seperti lampu di kota Wah, iso gue tebek ya. Iso koyo lemper susu. Tapi ini seksi loh bos. Seksi Tadi apa? ada yang komen loh. Komennya gimana? Aku pakai kostum ini kayak anaconda. Nyanyi kayak Dek Prabowo. Coba Dek Prabowo. Dek Prabowo nadanya apa, Dek? Best. Best. dan bisa mak telusur Ini semuanya buat ibu-ibu itu bisa loh bos lagu ini. Oke ya, bisa ya? Apa itu? Coba. Karena banyak-banyak ibu-ibu yang di sini. Iya. Iya kan? Aduh abang
bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Ku bagi kita bisa, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang tetap bisa datang ke rumah. Bagaimana itu ibu-ibu yang di depan? Gimana? Ibu-ibu bisa? Ibu-ibu bisa? Sakit? Jelas mak TikTok kabeh. Saya sama gerakannya nggak ibu-ibu nggak? Sakit nggak? Yo, semuanya yo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah setuju bukan berarti tak mau. Cuma bagi kita bisa, coba kasih effortnya saja. Kalau memang tetap bisa datang ke rumah. Mohon maaf hadirin sekalian, kakak saya stepnya kumat. Step jempolku rock lah. lah kono wis karo Lah masalah ngarep mau lo, selawatannya kok iso awakmu malah ngerok. ya genre itu beda-beda. Nah aku jenengku koyo ngarep mau. Genre beda-beda. Genrenya beda-beda. Lah nek kakak mau dangdut ya. Iya umumnya. Sampean iku Yang mungkin viral TikTok. Ya viral TikTok saja. emangnya ada style lainnya? Ada. Yang viral. Yang viral. Versi apa itu? Yo iki. Surabaya Madura itu. Iya. Emangnya ada? Kalau memang cocok bisa datang ke rumah li. Bro iki. Statue. Madura. Asik. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Sate. Tretan sadeje Tegal Sari derma kabare. Beres deh. Pasti beres. Kembang semongko dijejer-jejer nek wis nembang Pak Priyono gendang nyawer. Aduh, kena apa, Dek? Kena apa? Aduh kena telek. Lah kok nesu lho Mas. Dek, kena apa, Dek? Lirsa alir. Lirsa alir. Alir. Lirsa alir. Lirsa alir. Alir. Eneng pari cacahe siji Tegal Sari pinaringan rezeki. Amin. Kecipir ning tengah sawah sedaya sing hadir manggiya barokah. Lirsa alir. Lirsa alir. Alir. Lirsa alir. Lirsa alir. Alir. Kembang turi tandur ning pinggir sumur lek Tegal Sari tak dongakno
Bental ombak sapo angin salah jalan. Duh mon ajeling odina oreng majelan. Bental ombak sapo angin salah jalan. Alir sa alir, alir sa alir, alir alir ku alir sa alir. Oke. Celana si Deni si tok, aku sing tidak ada kan. Sene ta. Kene. Kowe enak ya Pak ya. Jujur iki kayak der iki. Celana si Deni si tok, celana. Damon ajeling. Mas Rek, yuk kita panggilkan presiden yang satu ini, bintang tamu permintaan dari warga masyarakat Tegal Sari. Mungkin kamu kasih spot apa gitu loh supaya lebih semangat. Budalnya sinden viral. Osai. Pak, iki gak anak-anak tuh Pak. Sinden yang sangat cantik. Bareng-bareng hadir bersama-sama sidang viralnya Tuban. Kita hadirkan pada malam hari ini untuk Anda semuanya. Sinden yang sangat viral, sinden yang fenomenal, bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Siapakah dia di sana? Ini namanya. Hai, bali-bali bambu. La la la, wanita istimewa. Rainogo. La la la, wanita istimewa. Rainogo. Apa lho spot iki mau? Sing keri mau apa? Lah ya la la wanita istimewa Rainogo. Seneng. Lah piye to ape jumbuhke karo kahanan lho. Sinden yang paling viral, Sinden yang fenomenal. Bisa dijuluki sebagai makhluk astral. Debit kopi aku. terus. Siapakah dia di sana? Liti namanya. Terus awakmu Terus awakmu nih. Hei, maling aku maling. baling-baling. Baling-baling kok maling. Balik Bang. Ngono kuwi ngelokne aku. Sinden Rainogo seneng. Oh, ora. Wis kekendelen, Lah kok kedelen ya, Bang? Kowe main daerah ndi? Tuban. Tuban iki daerah sapa? Ya ampun. Iya, anu. Berarti iki tangga-tanggamu kabeh iki. Ini daerahmu ya. Aja sembarangan. Mbok masyo aku ngene-ngene iki sik keturunan wali. Wali apa? Walidi paklikku. Walah Paling di Tuban iki bumi wali. paling ora ya Sunan. Makan Mbah Sunan Bonang, Mbah Sunan Bejagung, Heeh. Mbah Sunan Gesing, Oke ya. Sunandar. Kuwi pakdemu aja. Sunandar, Sunandi Lah barang. ya kuwi sik keluarga. Maju rene. Tuban aslimu. Tuban to, Mas. Roh. Awakmu kan yo keturunan Sunan ya, Sunan Dirono. Masjid. Sapa? Sunan. Awakmu kan keturunan Sunan. Sapa? Sunan Dirono. Kuwi bapake. Masjid Agung ngerti sakmono gedene. Iki lho tambir masjid. Takmir. Takmir. Ora mungkin apa enak. Kowe dadi ngonoan. Wong kowe krungu. Bagiannya Wong kowe krungu suarane adzan kupingmu kobong Lah ya. panas kok. Awakmu kan termasuk makhluk astral. Lah iya, kowe kan suarane jam setan perpayangan lulu barat patir percaya kacang ijo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok iso salam, Kok iso salam. Kok Yo ora tau iso lho. Biasane yo Biasa panas ora koyo krungu apa ngono panas lho iki. Tak idoni kabeh lho. kok nesu. Maju. Rumangsaku kok iso senengane yo. Iki ning daerah Tuban aja sembrono. Uban le. Kene iki luar biasa sekali khususnya Kecamatan Widang. Roh we. Masyarakat lho. Kene iki apa enek, Mas? Contone. Widang. Soyong Ngulon sithik. Lho, ya toh? Compreng. Compreng.
ngulone Ndi? ning gone Mina. Ngalor kuwi ngalor. goblok. Lah yo ngalor terus ngulon. Alah jangkrik. Terus ngulone Mina. ngalor. Ngulone gandul. Kene iki apa enek? Sing guri kuwi lho gandul kuwi apa kok Gandul langsung apa? rame Gandul gitu? truk apa piye? Gandul itu sebuah desa. Di sana itu tempat wisata jual beli. Ada tempat wisatanya. Loh, aku buka setan ning kono. Jual beli apa? Kroto. Kroto iya apa ya? Kroto yo biasane niki dienggo pakan manuk. Manuke sapa? Manuke Pak Supriyono nek niki. Nengan. Enggak boleh. Maksudnya iki manuk ocehan. Manuk Ini luar biasa sekali Mas. Tegal Sari. Desa Tegal Sari iki Tegal Sari. tetap menjalin kerukunan di antara masyarakat. Gal. Galian nopo ae sing teko Bengawan Solo kuwi mengalir ning gone sawah-sawahe masyarakat. Sa. Sayuk rukun bebarengan ri rina lan wengi tansah mituhu marang kersaning Gusti. Iki Mbak Lurae jenenge Pak Supriyono. Huruf pertamane no. Pertama Sup. Sup buntut itu sangat disukai oleh Pak Supriyono. Ya. Pri. Pria yang sangat jantan dan penuh pesona. Yo. Yo apa? Ya. Lah ya apa? Ya apa? Ya apa? Piye? Pak Supriyono ini sebagai kepala desa harus dihormati karo masyarakat. No. Nomboki pira bengi iki? Ya wis Gua nanggap masalah Yudmaton. penting nyenane masyarakat. Panitiane jenenge Pak Sanuar. Sangat istimewa orang. Iya. Nu. Nunut. Nunut toh. Bengi iki nunut Pak Supriyono. Oh iya. War. Wareg tenan Mas. Oh iya. Mangan apa? Hidangan apa ae Apa sing ae? ora dijepakno ning mburi. Oh, enek kabeh ya. Enek kabeh. Buahe komplit. Nek semangka. Terus Semangka. apa nih? Semangka. semangka. Orang ngono sembuh Enek jeruk gedang Yo barang. sing tabangan iki Pak semangka. Masuk ke depan. Kamu beri apa? Kamu orang Tuban loh, jangan tinggi sini daerah. Iya, Mas. Tubanmu ndi to? Aku. Digandul malah. Mas. Ora sini tak bacok cengelmu tenan. Saya daerah anu Bejago. Bejago. Ya. Oh iya, iya wilayah. Cedak gini. Monggo sinten mawon ingkang badhe tindak teng Tuban mangki saged mampir wonten parkir Sunan Bonang. Lho kok nyapa kok Paling mampir? ora yo mampir wonten Dalem griya kula. kula. Lah kon mau kapan pikiran niku? Lho ngaku nunut lho. Kowe yo nunut ben ngono. Aku yo ning emberan parkiran Sunan Bonang Oh ngono. alah kene kono. Nembang Nduk, Cayu. Oke, Mas. Tembang sing enak aja nganti sini. Oke. Tuban iki tembangane apa? Senengane apa nyanyi? Yo nek kene iki yo senengane yo pertayupan. Tuban. Iya. Lah ning aku kan iki karo lagek winginane dikukuhkan oleh Gubernur Jawa Timur Bu Kofifah. Bu Kofifah sebagai duta Apa? duta Sakinah. Duta Sakinah. Iso ya kowe. Lho piye to Mas? Sakinah kuwi umpama tayu. Oktober bernyapa kuwi ya. Ya. Oh iya. Iso tenan. Iso ora? Bisa ya. Iso apa ora? Iya ya. Oh, wapuk tenan. Oktober bernyaap C. Nadanya. Minor. Oke. Oktober bernyaap. Mayor. Ayo. Minor. Oktober Bernyapa. Bersalaman. Berpasangan. Sakinah dari duta Sakinah. Berpasangan. Nyok. Oktober bernyapa. Berpasangan. Dawa buntute. Beda kuwi. Loh Mas nadamu. Oh, ibote Tepuk Sakinah. Oh, tepuk Sakinah. Ngerti apa ora? Ngomong sing jelas. Oktober bernyapa. Bernyapa? Ayo. Berpasangan. Ngene lho. Awakmu tepuk ora iso. Ya kan.
Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Berpasang. Cucaro. Cucaro mau Berpasangan, berpasangan, berpasangan. berpasang. Ayo bernya. Ya. Oktober berapa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling rondo. Saling rondo di kulmu. Saling Ridho. Do. Saling Lah ya cinta, rido saling saiki hormat. wis pegatan saiki roh. Wawur ya. Saling jaga, saling ridho. Do. Musyawarah Untuk sakinah. sakit. Ya, ya, ya. Oktober berapa? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Untuk sakit. Sopora. Jale buta. Oh, alah dia duta. Lah aku mari karo gerakan iki lho. Yang iki Elek. Elek seminggu. Cari ngono, Ri. Aku sampai mau melok grup loh, gara-gara iki. Lho, nanti keluar teko grup WA. kowe nek sampe metu saka aku, keluargamu ora sakinah lho, Mas. Lah tapi kowe Apa sakinah lho? iya tapi Lah, duta sakinah. bareng jabat jalan-jalan pacat. Melu aku ora? Nek ora melu aku, keluargamu ora sakinah lho. Alah, opo? Ayo. Melok wes, melok. Keluargamu dhewe lho kayak. Tapi kudu apal dul. Keluargaku wis sakirun iki wis sakinah. Kudu apal. Apal. Jali jabat. Tepuk sakinah. Oktober bernya apa? berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan. Dadut Mas. Kokoh janji kokoh asik. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Versi Tuban. Bisa no? Bisa. Versi mundi. Aku dangdut. Dan versi di. Oh, yang dangdut mau wes aku dangdut wesan. Awakmu versi apa? Ana takku. Yang dangdut wes kowe lho. Kalau versi dangdutnya aku. Aku ya wong loro seneng aku dangdut wes senengmu apa to? Ya tayub. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Kokoh janji kokoh. Aku malah kayak wantikah loh. Kowe ya ngono. Wong nyanyi iki oke lah, kowe lek nyanyi kuwi kowe apal siap lah. Aku ngakoni lah kowe apal kuwi. Tapi didelok Brutal. ngomong duta asap sandal. Ya tahu apa? Masalah ndase Pak, aku lagi nyadar iki. Ya ampun. Apa? Iki peta Tuban to. Yo iki Mas. Iki sing dipasrahi Mas Lindra ya iki. Peta buta Tuban ya iki Mas. Masa dipasai Mas Iki nyolong weret ireng iki apa duwa iki? Yo ki yo ring road to Mas Anyar kuwi. Oh, ring anyar. Iya, no. Ulanganan iki apa rada padang-padang? Alun-alun Tuban nek kuwi. Wong ngarepe iki rada enek padang tipis-tipis ya apa iki? Kuwi enek banyune kuwi. Enek. Ngebom nek kuwi. Oh, lha ki wak telik-telik cilik-cilik iki apa iki ning ngebom iki? Loh. Mas iki anu Lah leleran. lah kene iki sing mlaku waduh. waduh nek peteng pojok iki ndi? Yo gandul nek iki. Alah. Oh ditekoki tenanan kok iso tekan kono. Peta buta. Maju depan. Nembang sing apik, nembang koyo Mbak Probo mau. Mbak Probo lho wis. Sapa? Probo. Lah wong pawakane kaya dumbek ngono mbok pamerne. Kayak apa? Kowe aja ngomong dumbek lho. Lah nyapa? Aku mikir biar wah dumbek iki enak lagi. Basan tak delok kenceng basan dicepot mek lemper. Yo kuwi kaya teke Pak Supriyo. Maksudnya iki senengane mangan dumbek kuwi. Didelok koyo kenceng basan teko omah pelong kabeh langsung apa-apa nenju. Api ya dumbek kuwi. Apik. Karo makanan khas kene kuwi aku. Makanan khas kene iki komplit. Apa? Lah kene mangan ning kene sampai teles kabeh lho Mas. Masa? Lho, Mangan bisa apa? mangan becek iki. Teles sampai. Kuwi makanan becek duduk becek kuwi. Becek. Lah iya. Tapi makanan kene ya buah kene enek buah sing sopan lho. Apa? Sualan. Duduk sualan. Siwalan. Siwalan. Nah, kene lho, Kaji Nek. guguk beluk. Nah Mas Percel senengane ombenan kene ya. Iya no. Drink khas kene. Iya. Apa, Pak? Ah, ya ae dhewe ya putihan lah. Yo anu to. Apa? White. Wet apa?
Toak. Tapi yo legen, aku seneng legen. Toak iki tegese noto awak. Yo ngerti, maju ke depan. Noto awakmu ditoto maju ke depan. Toto kurang maju, kurang. Di sisi to, Pak. Endi to, Mas? Malek kan. Lho, mangko mah padha iki. Meslek iki lho. Wedok kok mbok celuk Pak kuwi lho. Iya lah kuwi gundul. Kurang ajar. Ya, Bang. Wingi ndasku korban lho. Lah ya apa? Suwek gara-gara kuwi. Endi suwek ora suwek. Lah akhire mau tak jahit to, Mas. Lah ngono jare ring road. Ya kuwi gambar ring road anyar. Tak duwondomi dhewe mau. Maju ke depan. Nembang saya apik lho. Oke, Mas. Ayo nembang, nadane apa? Minta lagu apa, Bu? Napa? Thailand. Hah? Ya, apa? Ya. Napa, Bu? Oh, alah iya iki lho, Mas. Lagu senengane masyarakat Tegal Sari iki Cinta Merah Jambu senengane. Oh iya, nadane. Iki nek ra dinyanyekno anu engko gelo. Ya. Engko aku diparani ning omah. Cintaku Wong kene hanya iki soal iki wong api-api ning kene iki. Cinta merah. Apa maneh masyarakat? Ngomong ae. Ya iki jelas. Awakmu ya termasuk duta merah jambu ya. Iya dong. Duta. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rape ya. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang. Bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku Yang takkan mungkin terbagi-bagi. Kamu saja yang di hati. Pau. Aku tetap setia sampai mati. Ceng tresnaku yang mengkowe. Tresno abang jambu. Rinduku yang mengkowe. Rindu hangat, hangat kuku. Tang dalan wet gedang. Yen to uwah metu ontonge. Delokan bocah prawan. Yen to turu ketok ontonge. Ontong gedang. Ontong gedang. Yo. Ontonge Pak Supriyono. Mas Tri gedangi Pak Supriyono. Nada dhuwur saiki ya iso. Lho. Kulino ngene lho Mas. Berarti kamu juga latihan. Lho piye to ngene aku Latihan tangga nada. Ngene Apa? ngabani terak mundur lho. Maksudnya ngene kuwi latihan tangga nada. Iso. Iso berarti. Iso to Mas. Kene nembang aku kene. Kowe kono nyok kene. Lek salin dulu. Tak idoni lho malah. Malah arep ngambung. Salin dulu. Eman Wong ayu hang yoson eman. Eman wong ayu hangson eman iso apa ta? Semangat tok. Padha karo iki lho.
biakar gedang campur sawi sampai kering kuliah iso dipiri Gedang rojo sak gorong dipangan codot. borong yang dadi Nganggo jogetan. iya iya aring-aring biakar gedang campur sawi awas asik pengen Enak ora? Pengen. pengen ora Aku kono ngono iki Mas. Aring-aringmu iki lho kapan? aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulia Jangan dipiri. iya toh Mas ini Mas. Bob Sing terakhir. mlakumu iki kleru Sing terakhir mlakumu nih. kleru delok aku lho aring-aring biakar gedang campur sawi lho sampai Enak dadine. Mau ora ngono kuwi. aring-aring biakar gedang campur sawi yang borong yang orgulu rantak urung Dipasne sih. Iya iya. Ayo dipasne. pasno Ora pas-pas piye to? Ayo Kang, ayo Kang. ngene lho 1 2 3 tak diangkat Karek ngepas. Wis tak angkat iki medone lho. tapi kowe ngangkate ora jelek ngomong ngono Mas Mas Nita. Iki Jawa Timur lho Mas. iya iya Sing penak Mas sampean. iya Iki main ning gone Jawa Timur. Ngerti apa ora nek Jawa Timur? ngertos Kendangane piye nek Jawa Timur? Nih, aku iki ngandani tukang kendang. ini kowe jalan Carane Jawa Timur. kowe jalan Jawa Timur Lah nek Jawa Timur kok terus madhep rono ya apa? aring-aring biakar gedang campur sawi borong yang awas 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 asik hop penak Enak. peng bido dilonge peng bido aring-aring biakar gedang campur sawi borong yang awas siro penake peng lima aring-aring biakar gedang campur sawi gedang cocok sakurung dipangan cocok pinggang borong yang siro lupa tolong Lon sewu. Masa lagi ping 30 ya langsung geblak. Kowe ora iso lho masalah beda. Lah iki nyapa to Pak? Ya ngene iki biasa, kram. Oh. Jenenge kram. Masa semaput. Ora semaput iki etok-etok. Oh, etok-etok. Bola pengen rong semaput. Heeh. Hei, duwe sapa kuwi? Oh, semaput tenan. Oh, semaput tenan. Iso langsung ngadeg, "Oh, duitku." Pak, bakso telu. Aku ora nggih sampeyan. Duit ra gelem. Ono dhuwit ra gelem bareng badok. Ceko, ceko, ceko. Sopo nek? Ya apa, Pak? Ada apa, Pak? Mas Percil ya? Iya. Selendem. Nggih. Loh, duta sampo gondrong. Gondrong ya kamu ya? Sampo gondrong matamu. Kene kok gondrong. Apa? Gundul. Oh,
So, tanggapan juragan lodrok asik juragan lodrok ya. aku permintaan dari Bapak Supriyono nyuwun sarip tambah oso Sarip. aku dadi sarip Ya. kowe dadi koncone sarip Oke. jenenge Paiman Oh, Pak Edi Mas, gak Pak Edi. Ben musuhe goblok. koncone Oh, koncone. kowe dadi Paimen koncone sarip Wis entek pemain wis entek. tak Kowe gelem ora melok ora? Yo melu to Mas. Ngerek kelir gelem. erek Yo garek gelem to. Aku perannya habis. sing penting bayaran Bayaran Mas. Bayaran. Oke. duit arep ora Arep no. kenalan turun dulur kenal no barek aku iki lo ning omah juragan lodrok cemple sarep tambah oso Guyu sih. Oh, kudu guyu Mas. Masuk. sarep pancen koncoku iki lho koncone sarep sing durung kenal-kenalno sing wis kenal ya rungokno iki kang aran Paiman kenal lo sing durung kenal iki lho kancane sarep Paiman Guyu goblok. Guyu suarane, betul ada suarane. suarane Apa Mas lagi apa? malah watuk Batok Pak Haji. minum bledek Budrek. Hei! Sing durung kenal lo iki. Koncone Pak Supriyono. dadi apa kowe Lah aku apa iki? Tukang lampu, tukang kerek kelir. Yo aku iki. Tukang kerek lir. hei jagoane wong kulon kali sarep ning omah kondang panganane rawon Paiman kondang kancane sarep ning omah pakanane soto Paiman Sego pecel. Tukang kerek lir. Turane wong-wong iki lho Mas. kaya Wis ora gablek apa-apa. sing apik sarep ombenane ning omah le jus apokat Paiman bar mangan ngombene jus tomat Paimen, mari makan ngomene soda gembira. Toak Mas. itu wae Lah ngopi apa Banyu nek? teh. Balen ono banyu teh. banyu teh sing apik Banyu putih Mas. sesuai barek lakon bengi iki sarep aji-ajine aji saiki angin Sepi angin. hei urung wayahe Urung wayahku to. Mati. Mati. manut karo lakone Paiman aji-ajine sampluk angin mata angin Masuk angin Mas. Aji-aji. Lah kabeh angin aku apa? Aji-aji. Pekok ngono. gini Hoi. Matur nuwun. Matur nuwun. Selamat datang pengunjung sekalian. Silakan
iya. Nyapa awan ngombe kasur iki. Eneng pari, eneng klopo. Eneng klapa ditutuli pitik. Pak Supriyono kula nyuwun duwe. Ngawur. Ngawur kon rene lho. Oh, Rene, kon moro rene. ana klapa dicampur jagung. Pak Supriyono minggah wonten panggung. Monggo. Ya. Pak Lurah, Munggah panggung. Pak Lurah kali Bu Lurah, kalian panitia mingga wonten panggung foto bersama Cak Percil CS dan kru Guyon Maton. Monggo, kalian bapak panitia. Monggo dumateng Serapat, salah tiga mingga serapat. Bapak Kepala Desa Wiporo Semoga panitia monggo masyarakat Kabur. ono sinaran kru Guyon Maton. monggo Pak Supriyono monggo Sindangnya mana sindangnya sini? Kira cantik. Sinden. Moga pun pergi. Kita foto bareng dulu, bareng-bareng karena pada malam hari ini emang luar biasa. Monggo. Yuk, Panitia. foto dulu. Monggo, kita hitungan foto satu. dulu untuk dokumentasi. Monggo tak Mas selesai. Adem, Ambon, siap untuk semua panitia. Oke, siap. Kita foto hitungan 1 sampai berapa kakak? 3.000. Bisa. 3.500. 3.500. Yuk, 3, 2, 1. Ya. Sampun, siap. Yuk, sini dulu. Oke. Yuk, lagunya apa? Manut, aku manut. Manut. Oke ya, kita joget dulu. Oke, yuk, 3, 2, 1 bareng-bareng masih bersama keluarga besar dari Tegal Sari. Ini semuanya, ya, habis ini. Kita joget dulu Bapak, satu lagu aja. Oke. Kita buat dokumentasi buat ada di Guyon Maton. Ya, Cok, lagunya sembarang, Cok. Manut, Cok. Yuk, 3, 2, 1, yuk. Sini cantiknya Guyon Maton. Yuk, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton. Asik. Yo, joget. Langsung saja. Guyon Maton. Guyon Maton. Dodi kedipatan sagung para rawuh para pamirsa sedaya namung pekatan kesempatan kula sakadang saking paguyuban Guyon Maton Cak Percil CS kesuwan wonten ing panjenengan sedaya.
wiwitan ngantos pungkasan buat mendapat kelepatan kula sakatan nyuwun agung ing sampun pangasami dumateng panjenengan sedaya kula sujud prasetyo Kula Sonto Sumitra katuraken sugeng dalu sugeng pumisan sugeng pinanggih sanes wekdal kanthi atusati sak bojo-bojone wong kang lali isih bojo kang eling lan waspada. ihdinas siratal mustaqim Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.